Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Nadindra Ayu Safira saking kelas sedasa gangsal nomor absen 24. Sakniki kula badhe nembang pangkur laras pelok patut 6. Sekar pangkur kang winarno lelabuhan kang kanggo wong aure alon becik uniku prayoga kawruno adet waton punika dipun kadulu miwah ingkang tata krama den kaesti siang ratri. Matur suwun sampun mirsani.